dengan 5 penari yang handal tentunya ya. Oh 6, nggak kelihatan satunya ya. Hitam 3, 1 biru dan 2 merah ya. Silakan sambal kering.
Wong ki menake meyak. Soto. Soto. Mik. Iku mik gandul kuning sore garu. Atur bakti nang Gusti Sinuwun para sesepuh leluhur Cirebon ya. Nggih. Biasa adat tradisional Setaka Bumi. Nggih. Karo nadran iki Bisa melaksanakan adate. Jadi gini kan jeneng kira-kira jumeneng. Dalang ya. Kabeh. Jadi lan anu makeningan wujudaken ya bakat setengah kaul kini Bu. Jadi ibarataken ka. Terima anak. Wujud si jeneng karo ayam. Iya. Niki dalange niki, Pak. Kok sesepuh ya Bu nangka. Sesepuh. Sesepuh masih apa sesepuh? Jadi kin Matur kesuwun. Suwun sanget. Cocok enak mah enak kan bukan Iki cocok para sira. penari topeng asalnya warisane Gusti Sinuwun. Nggih leres. Joget-jogetane kita. Iya. Anak Gusti Sinuwun. Nggih, amin. Anak putih supaya bisa joget topeng kabeh. Amin. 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 Pada waras, pada selamat ya Pak. Iya, diaturi mlebet. Nggih. Kangge ajeng dipakai sandangan Nggih. jumping. Suping. Nggih siap. Toli bokatan di ala kadare wong tua Nggih, ngerti. saksene sekar ketar. Dikalungi receh mbu receh. Oh, nggih. Nggih, siap. Nggih siap. Beri kamawan, beri kamali. Nggih, siap. Soho. Matur kesuwun. Dadi kin ki sekar kentir kini ningan. Luar. Kenter ke gawang angin, kentir ke gawang banyu budak luar babar luar. Wis ora ditang ya kaya. Pedusa ora ditang dewa kang boten nagih. Apa es-oso betat. Orang Manusia andel. kolor karet. Orang andel Anaknya orang molor mboknya diporet. ketat. Orang andel sira ora diutang mah. Yo, bakal panjak dalam kuwi subupe pada utang. Bakal beli utang itu. Kang Nono, pira utang ya? Cak panjak dalam. Aja. Ngerti ya? Keter ngerti. Jadi kena apa acara? Bruk bae sing akeh. Amin. Ya. Wis betate mancing peti. Suhun. Alhamdulillah, amin. Kayak kesudah kayak kok kulai konjok nirik nari topeng dingin. Betate mancing kotak dingin. Edan. Mancing peti. Iya, jarangnya golongannya wayang ya Bu. Kok kita masih Golongan ulah dumu. Mangga Bung MC.